Wis sak mestine iki nelongso wong sing tak tresnani mlejani janji apa ora eling nalika semono kebal kembang wangi truding dada. Wah kok iki semangat tenan sing arep refrene ke apa salah kowe nganti tega jadi kepancut tresno orang ngira saiki ndek citra ya Mas. Mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani mlejani janji apa ora eling nalika semono kebak-kebak wangi truding dada.
Suara angin sing reridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke elu neng pipi swara weruh senajan mung ana ngimpi ngalemo tambah ana rasa kangen ning atiku ngalemo neng aku kesiram udane dalu iki ya janjine lunga tanganti suwe-suwe lunga nera nganti sore janjine lunga ra nganti semene suwene nganti kapan tak enteni sak tekane suara angin sing reridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke elu neng pipi swara weruh senajan mung ana ngimpi ngalem neng dadaku tambah ana rasa kangen ning atiku ngalem neng aku ben raden kesiramu tanding dalu banyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gedhe kalingan mendunge udan terlesono atine wong sing kasmaran setya janji seprene tansah kelingan adepe Rapi berbol melu krungu suaramu ngomong ke apa adepe gunung Rapi berbol sing neng Manggrang Wonosari Yogyakarta marake kelingan sing ora-ora tujukan kepada siapa saja boleh langsung. Bandera
janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ra janjine lunga ra nganti semene suwene nganti kapan tak enteni sak tekane. Aku tak sing ngalah trima mundur timbang lara ati tak oyah wong kowe wis lali ora bakal bali paribasan awak urip kari balung lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ra bisa dikuku wong salah ora gelem ngaku salah suwe suwe sapa wonge sing betah pripatku wis ngerti saknyatane kowe serabare menangmu dhewe tak tandur pari cepet kule malah suka teki ido yang lagi galau, sing lagi galau malam minggu ya. Kok pas nyanyi wong salah ora gelem aku salah dibanter kene. Paribasan awak urip kari balung lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu
dudu klambi anyar nanging sing mbok pamerke neng aku neng apa yen mung gawe loroku pamer bojo anyar joget alon-alon ya joget sing kompak sing paling apik untuk hadiah bakso sak mangkok ayo ayo malam ini bagian kali FTV Jogja luar biasa. Nada
sawangen aku sing nandang rindu. Apal? Oh tulung mulia senajan sedelo aku wis linglo. Asum kocok kene wae iki. Samar yen nganti kowe lali janjimu neng pantek layar. Samar ati iki samar yen nganti kowe tega ninggal aku ganti pacar. Oh, nyanyi ya? Iya. Monggo. Suatu komposisi yang sangat biasa, saya nggak nyangka lagu saya yang sangat sederhana digarap orkestra dari segini luar biasa. Tepuk tangan buat Kidung Patricia. Ingat kalau saya show di Suriname ya, goyok ini mewon. Tulung sawangen aku sing nandang rindu. Oh tulung mulia senajan sedelo aku wis linglo. Samar ati iki samar yen nganti kowe lali janjimu neng pantek layar. Samar ati iki samar yen nganti kowe tega ninggal aku ganti pacar. Pojokan kene bagus. Pantai yang ada di Wonosari, Gunung Kidul kayaknya luwih bagus juga apa-apa. Ayo. Sawangen aku penyanyi penonton sekarang nangis sih. Oh tulung mulia senajan sedelo aku wis lilo. Samar ati iki samar yen nganti kowe lali
ke lunga sekadar netra aku ora lilo yen kowe nganti gandeng karo wong liya birune segara kutha Pacitan nyimpan janji seprene ra bisa ilang birune segara kutha Pacitan ayo nyanyi sing nyimpan sewu kenangan kalung emas sing ana bulumu saiki wis malih luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku ya kalung emas kuwi biyen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu ra nyono kowe lali karo aku refrene loro atiku rasane nganti tembus nangisku iki mergo kowe sing lari kebangetan apa salahku ini wedok apa tuh ya wes iso viral ya bibi tindang dutke ya karo diobah sithik ya ayo Mas saya tulis lagu ini di era tahun 90-an. Kalung emas sing ana gulumu saiki wis malih dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali
yang luar biasa. Terima kasih. Sekarang semen lagu-lagu saya, karya cipta saya. Semangatnya luar biasa, matur nuwun. Sewu kutha wis tak liwat, sewa tak takoni, nanging kabeh padha ra ngateni lungamu neng endi. Pirang taun anggonku golek sepele durung bisa mani. Ricardo Rutan anggo Bapak Ibu Suriname. Ya wis tak coba nglalekake kalawanjo satenane rangapusi isih tresno sliraku umpamane kowe wis ilang iya kok siji banyu aku pengen sawer senajan apa ketamba kangen Mas sudah Bapak. Ayo Rene. Wis tak coba akalekake satenane isih tresno sliraku umpamane kowe wis ilang. Ya, yang keras, yang keras. Iya kok siji aku pengen senajan waktu tanggo tambah senajan sakekepe tak kangen jroning dak kembang tebu sing kabur kanginan saksi bisu sing dadi kenangan sing tengah rada banter prasetyamu kuwi mung kiasan tresnamu saiki wis ilang neng dalan lipar kowe
karo sapa aku ngerti dhewe nang ngarepe mata neng dalan anyar kowe karo sapa neng kulon terminal Kertanegara Ngawi. Itu nyanyeke. Ada yang suka lagu ini? Sing seneng tangannya ngacung. Ben karo kene isis ya. Nyanyeke. Dalan Nanyar. Kembang tebu sing kabur kanginan saksi bisu sing dadi kenangan prasetyamu kuwi mung kiasan tresnamu saiki wis ilang neng dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe neng ngarepe mata neng dalan anyar kowe karo sapa neng kulon terminal Kertanegara kembang tebu sing neng sawah ngrodol ora garing senajan mangsa ketiga tansah eling jamane semono neng kulon terminal Kertanegara neng dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe neng ngarepe mata neng dalan anyar kowe karo sapa neng kulon terminal Kertanegara sekali lagi neng dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe neng ngarepe mata neng dalan anyar kowe karo sapa neng kulon terminal Kertanegara Ngawi. Ya, saya lagi saya ucapkan selamat buat SMA 1 dalam rangka ulang tahun yang ke-53. Senantiasa akan melahirkan kader-kader bangsa luar biasa ya. Hei. Buat ibu guru dan bapak gurunya luar biasa. Tepuk tangan buat guru Anda. Matur nuwun. Rama itu sapa wong sing ora kangen. Ana sing nangis tenan ya.
atau bojo pengen turu angel maram. Neng kini sing paling menak kata-katane percaya aku kuat no atimu cahayu entenono. Tepuk tangan apal kabeh. Ora rugi lek nulis lagu iki mbiyen, luar biasa. Tak rewangin tek kopi 14 cangkir iki mbiyen ya. Layang Kangen. Komposisi musik yang sangat luar biasa. Melu nyanyi. Layangmu tak tompo wingi kuwi wis tak waca apa kareping atimu trenyuh ati iki maca tulisanmu ra krasa netes lep nang pipiku. Umpama tangan utak disuwiwi iki uga aku mesti enggak bali ning kapiye maneh marga kang aranku cak ayu entenono tekaku. Kagem sing garwane merantau teng luar Jawa apa luar negeri, salam saking garwane kabeh ya. Yeay. Oh. Kemarin sapa sing ora kangen atau bojo pengen turu angel marang. Ramai sapa sing ora trenyuh kepada sawetara pengen waruh. Percaya aku kuat no hatimu cahayu entenono tekaku. Umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggak bali ning kapiye maneh marga kang aranku cak ayu entenono tekaku. Kagem ibu-ibu sama bapak-bapak Sugeng Dalu luar biasa Wonosari mentok sampai Muri lagi. Hey! Ramai sapa sing ora kangen tak pengen turu angel marang.
Dilapi dhisik, dilapi.